Yuh, jangan meneh. Jangan oke kok ngene iki kepiye iki. Anakku lanang sing bagus dhewe wis mulai kae. Wis mulai le. Lah iya no Pak, wis mulai. Lebih sepiro kok mau le? Yo akeh. Delok kene bukumu. Kaya ngapa? Nyo na Pak nyo. Nyo. Loh. Ukuran catetane blas iki. Kok ngopo kowe iki? Kok kosong kaya ngene iki? Dasare yo Pak, catetane sing wingi wis tak buang. Lah ngopo tak buang iki? Lah anu kok Pak, arep tak ganti lembaran-lembaran baru. Lah kok ngono? Lah catatan sing wingi-wingi wis terlalu pahit ya Pak. Semangat, semangat.